Jan yen gua plek sing wireng-ireng kene ya kandhani kudane yuk untuk kedua mempelai semoga menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah. tak pikir sampeyan wis lelima karo aku sak gunung kidul gaplek lante watu lintang ngopo watu kapur bapak kena seni ojo maido akeh sing kondang akeh sing misuwur
Matur suwun Kampret, Bapak. Mas. Matur sembah nuwun Bapak kita, itu Bapak Ketum dari Saji Pusat tentunya.